Pisan meneh, Mas. Tanpa latihan mung didumi not utawa notasi neng grup langsung iso muni dadi Mas TB. Niki judulnya apa Mas Petro? Sinom. Zaman Edan. Zaman Edan. Wah, ingkang ngripta tembangnya niki. Nek tembangnya Sinom wis ana wit dhisik. Ning aransemene sing gawe Mas Sri Eko Widodo Pak dosen. Wah, Mas Dodo Pak dosen. Wah, jan Dodo. Nggih, Dodo. Lah ya Dodo. Kombos. Kula nyuwun sewu niki kan ingkang aransemen ulangnya Mas dosen. Heeh. Kula niku malah kemutan suwargi Pak E Karang. Karang apa? Karang Kadempel. Karang Padan. Heeh. Pak Mantep. Pak Mantep Sudarsono kan nggih nate nyiptakno tembang Zaman Edan. Heeh. Zaman Edan. Zaman iki apal Pratama. Lah apal pelak. Zaman Edan Zaman Edan yen ra ngedan ra keduman melu ngedan ora tahan wolak wali ing jaman kursi-kursi nggo rebutan rakyat cilik dadi korban jare jaman reformasi ning korupsi saya dadi ya ngisor ya dhuwur subur ngisor ajur keten iya bener rakyat dadi ajur mumur soy tepuk tangan tahanan wong tukutan golekan zaman edan yen ra ngedan rakyat duman produk kelingan sadi-sadi Pak. Iya. Wah niku malah sakniki jalan semen ulang kali Mas dosen Duduk Priambodo. Pak. Kula saestu nggih remen kalih pagelaran dalu punika, Pak. Apa Cak Nduk? Kangko, Kang Petro, Kang Gareng kalian Kang Bagong. Kaya-kaya ki gumun setahun jembleng serendeng. Apa sing digumuni? Kula saged pinanggih kalian jenengan dalang viral, dalang kondang. Dasare jenengan nggih ketingal guyub rukun nek panggih kalian sak dulur-dulurin jenengan. Oh, iya. Kula mengikuti TikTok-e jenengan lho. Heeh. Nalikane dateng Blitar wonten Kajat jenengan ngempal kalian Kang Mase. Mas Kalinggo. Nah, Mas Kalinggo terus jenengan kalian beliaunya Cahyo Kuntadi. Nggih. Saestu kok ketok do rukun-rukun. Oh jenenge dulur kok. Saestu jenengan sembadani kalian anggotane jenengan nggih ketinggal sami guyub rukun. Presiden-presidene jenengan lumantar buduwi nggih saged kompak. Luar biasa kula remen. Pokoke anggere pentas petuk kanca sedulur sing padha rukun iki seneng napa malih kalian dulur lanang menika? Kula nggih kepengin nyonto kerukunanipun Mas TB. Karo dulure lanang. Sapa dulure lanang? Sing nacak wedok. Oh, mondal ta? Sopo? Banyak wedok ya
Apri Mimin ya maca wedok. Kowe kok sok lali lho modele. Ora Dulurmu dhewe sing mirip wajahmu najante nek maca iki wadon dadi nyiliti wi. Oh, iki. Nah, niku kan pengen ngerti kados belionya Mas Dwojo nggih rukun gitu. Jenengan kalian Pak Cahyo nggih rukun niki. Ora usah nyebut cah kuwi. Iki apa to iki? Aku nek karo adik kuwi satru berang-berang dino nih. Ya ora entuk ngono kuwi. Ngono Nyapa dulur-dulurku dhewe ora entuk. Ora ndene ngono. Kok direbung kewan kok pas kok batang. Lek karo dulur iki kudune ya guyub rukun. Ora iso niku nek jenengan niku lho mboten kali adik kula. Lah, orane rukun mergo rek. Jenengan nak ngerti adik kula to. Ah ngerti. Mas Hengki sing nderek cak percil sing maca wedok. Kula niku ngantos sakniki mboten satru, Pak. Ora loroan. Ora akur. Ora satru ora loroan. Satru aku. Mate ra rukun. Heeh. Lah sebabe apa jane? Aku ki anane nemplok sampean iki pengen ngerti kerukunane sampean. Sebabe niku kan bapak riyen kan macak wedok. Oh, Mbah Sandirono. Endang kulino di mangsa sing kula nderek Pak Kiro niku. Sing wedakane nganggo wedak pon. Heeh, bareng kapundhut ditinggali warisan. Warisane apa? Gelungan. Gelungan, heeh. Kula kali Hengki niku rebutan perkara gelungan. Mah. Geger nganti dipisah Sunan Kudus. Hubungane. Kowe nek omongan modele sak penakmu lho. Saking ramene. Oh, saking ramene ya. Lah ibu sing mboten lila kula ken ngalah wis to Le. Wong awakmu iku nyambut gawe ya wis iso. Mesakno adikmu ben digawe gelungane ben macak wedok nerusno cirine bapakmu. Kura ken ngalah gelungan diwariske teng Hengki. Ibu kalih ngrem-ngrem ati kula dipun mboten dipari gelungan tapi diparingi wujud bebungah lintunipun. Oh, nggih ijol gelungan. Ora mboten diparingi gelungan kanggone ijole gelungan niku. Lah ijole gelungan apa? Diparingi bumi kamardikan awujud alas terik ken babat nggih menika calon bukanipun mongso. Kok iso tekan pemanahan piring iki blakran. Kowe iki nek ditakoki tenan-tenan kene iki yo penasaran. Ya wis kula kuwi pokoke. Sak ngertiku seniman kuwi padune iki nek ngepasi pentas, dateng panggung, tapi nek di belakang layar tetep sami rukun gitu. Iya, iya. Tenan kuwi. Lah ngomonge sapa? Takonono dadi rukun apa ora? Karo sapa? Kang Mas Kalinggo, Cahyo kun tadi. Lho nek kali Mas Kalinggo rukun wong Mas barep. Kali Mas Cahyo Rukun. nek teng panggung nek teng griya Rukun. nek pas ning gone kalangan Rukun. mosok. Lho, piye to iki? Nek pas 41 niku. Oh, beda nek kuwi ya kudu musuhan. Musuhan Kuwi jenenge yo pekatne penyakit masyarakat, ora kena ngono. Apa niki memperingati hari jadi Bojonegoro udah bersih kowe wis kondo to. Wis ora nek apa-apa nek iki mung persatuan dan kesatuan. Iki ngoten to, Kang. Kepara nyata. Lho, ngono. Dadi niki ora kena ngono isin kuwi. aku nek arep awake dhewe nek ngendho dulur dipirsani kare kanca-kanca Dwijo Laras kuwi isin. Kenapa? Iki ku wah tolok ukur kerawitan seluruh Indonesia. Paham aku. Kerukunan cara komposer gawe lagu delengen to gamelan Bali wis cumepak. Kowe arep njaluk iringan model apa? Sunda, Banyuwangi, Jawa Tengah, Jawa Timur komplit iso. Bener. Sopo dajal iki nyuwun sewu niki lak dalang sedaya Mas nggih. Iya, iya, iya. Kowe ben ngerti kowe nek main ning gene panggunge Dwijo Laras. Lulusan paling ora SSN. SSN opo Eskar kabeh iki? Sarjana kerawitan komplit. Sarjana karaoke. Kok rono lho senengane iki. Ora kena ngono. Kula iki kenalno, lek ning panggunge Dwijo Laras iki kala mangsa ki nek diagelan nek ning Dwijo Laras ki minder tenan. Ning Dwijo Laras nek Banyul kan wis umum Mas nggih. Nek Banyul iso kudu iso nembang loro joget. Kuwi patokane. Aku nek Banyol iki mau wis kudu diseneni ae. Nyapa? Wis aku tak nembang enek ngono. Oh, ngono. Nek nembang bawa iso tenan. Jajal. Nggih kersane bawa Pak. Swantene sewae Pak. Oh. Suarane apik wingi maratuwane disuarane setruk kok. Kok rono lho. Pelok Mas Lendro. Anu dandang gula e. Lah ya Slendro apa pelok? Lendro apa pelok? Kayak kudu ngepasno aku e. Oh iya. Ketae kok pelok ketae. Kenapa? Nembang ora yakin. Kaya adan kowe. Ya, selak. Ya. Slendro. Kenapa Slendro ngaleh. Masa ora hafal cangkemku? Lendro ning Mojokerto. Oh, keloro. Iya rasa purik perkara ngene kok terus purik Alah lho. ora. Heeh.
Kuwi digandeng Kowe sapa-sapa kudune iso. bersyukur genteni sapa-sapa sing Kepepete kok anti mangkat dhewe karo aku jalan. Dadi Alah, tak omongi kowe. Aku ngejak kuwi mergo mesakne awakmu. Besok wayahe bayar bang mekar bareng bojomu. sepurane aku wis gak ndek Bang Mekar. Lah terus apa? Bojoku mek BRI ya. Oh iya. Ya ngono larase Dro. Napa ija Apik nek jebule nek suarane nek jan nyolong telek lho. petek Lah ya petake kena telek iya. mana nyarpu niki Pah suarane kung. Pantesan itu omah diceluk kung ngarep ndi kung. Iki kakung. aku jak omongan pesane laling kang Timbang kancaku celuk kus bae kakus. moyang payeng polae manungsa Suarane apik, bocahe bagus, pinter dakel, bayarane murah. Wah, seneng aku. Diduinan rasane. Andane golek sing nek dibeli dhuwit kete ame digo rabineh gitu. Aku golek sing murah-murah penting jalan. Ya, legamu penting padha lilone. Aja bingung ing nalare Yo men dikancani karo Paranggono to, gen ora Iya, ketok iya. ijen ngono. Anu, Ayo. sinten Sing nomor 3 saka kene sapa jenenge aku Anu. sapa? Lintang, Lintang. Ya, Lintang koyo Lintang. nate koyo sak emperan koyo. Hah? Anu nggih, wajahipun kados penyanyine Sangga Buana. Ah iya. Napa enten sesambetan kalih ingkang Lah, Romo. bapake pengendang Sangga Buana. coba-coba ngadeg kok diajen. Ya, Tuduk, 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 tuduk. Rodok ketel. Ayo. Alah, alah, alah. Atu apuk lambemu. Anu sing sepian. Terus pundi Kang Mas? Tanjung. Gak kowe. Tuk, tuk, tuk. Di Ranti Sawetara mergo nyun sewu asmanipun sinten wau? Lintang. Dik Lintang anggone Hangulas Sarira, Hangulas Wadono lagi rampung. Mulat Sarira, mulas Hangulas Wadonan Hmm. ben rampung. Sewadun. Ben mencep. Piye Om? Loh, Om, Lah nyun iya. sewu paring asma Oh, sinten? nggih kula Lintang. Dalemipun Jumantono. Jumantono menika daerah pundi? Karanganyar. Jawa Tengah. Nggih. Nyun sewu napa tasih wonten sambetan kalih Mbak Putri penyanyi Sangga Buana? Nggih kula adikipun. Adik. Mosok Mbak Putri duwe adik, Mas? Nggih. Adik apa apane jujur wae lho. Adik. Adik tenan? Adik. Adik tenan to? Lek tak kok detail aku diapakno jene. Nggih kula putrane. Kowe anake Putri. Aduh, anakku. Jenengan ki Bapak. Ora nyangka babar pisan. Putri penyanyi Sangga Buana. Aduh, kowe nduk anakku pirang-pirang taun ora ketemu. Lah kok Aku mbiyen urun kuku. apa? Urung apa? Urun kuku. Kuku ki apa? Kuku piye? Kuku iki lho. Coba kukune nek sing padha apa? Nduk. Jenengan iku ramane kula. Aku bapakmu, Nduk. Napa nggih? Aduh. Sungkem, sungkem, sungkem. Sungkem, sungkem. Bapak. Iya, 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 iya. Piye ta? Hoi, hoi, angker. Yo. Duh, Ger. Ora nyono babar pisan kowe saiki dadi ayu. Mergo nalika kowe wujud ana ing kandungan nalika isih wujud jabang bajul. Siapa bayi? Bayi. Saiki jaman semono usum bajul, Pak. Oh, iya. Kowe kandhut dening ibumu Putri. Metu kowe ning kowe lahir wujud cacat. Entuk wangsite dewa yen kowe wis ngancik
Ya 17 tahun kowe bakal walaya Taman Jati dadi putri kang ayune Srisnawari jebul kowe Lintang. Nggih, Bapak kula kangen kalian jenengan, Pak. Duh pangapunten. Bapakku bae kaya ngene. Asline kaya ngene, bae. Aku iki Pakmu lho. Ya gak apa-apa, aku mending gak ketemu karo sampean. Eh, Iya, ning omah bapakku gondrong kok, masa nemu sik kaya ngene. nenek njaba gondrong ben bapak pas mlebu gundul. Sumpah ya kaya ngene iki. Kowe ora ngerti sik cilik kowe. Kowe ora ngerti. Ngertimu lah wis gedhe. Biyen nang jero weteng iki pakmu gundul sumpah ora mesti ya. Apa iya? Lah bukmu lo takoni. Gondrong ya lagi-lagian. Gondrong ya lagi-lagi. Alah ya wis melu karo nderek ning gone Pak Kangko ya. Nggih. Gladi sing tenan, nganti pinter, nganti Amin. statusmu bintang tamu, wis Amin. dadi bintang tamu, metu saka grup iki ya. Loh, sik. Kowe iki malah arep ngerusaki piye to iki? Pancen biasane ya ngono kuwi. Ngono kuwi. Ngono kuwi. Dikempet-kempet iso apa-apa moncer bintang tamu lunga. Ngono kuwi biasa. Biasa. Golek sing luwih larang. Mulane iki 1, 2, 3, 4 iki ora dipinter karo Pangko. Iki goblok kabeh. Tak goblok nih pancen. Ben ora dadi bintang tamu kita, Pak. Heeh. Ora tak kayak kesempatan blas. Lah. Tak goblok nih pokoke sini. Betul. Dadi ini duwe anak iki ra kudu kabeh kudu pinter ya. Iya no. Kudu enek sing digoblokne. Iya ben ana sing nunggoni pake karo mboke nalika wis tuwa. Oh, dulure sampean pira? Papat. Sampean sing Aku nang omah ndi? iki adik wedok kabeh dolen luar kota sing ning omah kare aku to. Oh, berarti sing goblok. Oh ya aku. Oh, ya wis. Endok anu dampingi Nek donga sadar ya. ya. Iki apik Pak dijak toprakan iso jadi. Iso lho ki mbiyen tau main ketoprak karo aku kok. Nggih. Penggil. Heeh. Aku daprok minak jinggo. Jenengan Iya. dan iki dadi sambal. Dadi waito apa? Kencana Atau wungu. puyengnya. Kencana wungu. Kencana wungu. Heeh, kenyanya. Aku Kenyanya biyen kencana wungu. wungu. Iya. Niki saged ngomong. Hebat ora? Ah iso. Mbok coba dipraktekne minat jinggone kono, dayune sapa iki? Dayune aku Oh, berarti aku. Damar Wulan. Loh, ya. Iki kencana wungu minak jinggo. Ngono. Ayo. Alah dadak kaya ngono barang to. Dajal percaya. Aku wis lali ceritane kok. Wis suwe banget. Awur. Pirang-pirang tahun. Dayon. Apa bose? Wok-wok ketekur, wok-wok ketekur. Kuruk-kuruk ketewek, kuruk ketewek. Ya, pokoke sama walik ae lho. Alah, bebas. Weh, ngene iki yo ora penak lho, mosok minak jinggo kok ngene paling gak ora mung tok kene tok lho, ngene kan gayane kan kayu klinting. Iya. Aku wis rasa nganggo ngadeg, aku wis ora patek ngadeg. Lho, Seriuning. Sunding, Kok tekan serius? Kok serius? kowe jane ngerti minak jinggo apa ora lakone? Iki lakone Kok kasar serius ati. ning to? Kencana wungu minak jinggo dayun. Oh. Iki diuber-uber minak jinggo Minak arep jinggo. dijaluk dirabi gak gelem akhirnya njaluk tulung ning gone Sepong. Kok tekan sepon. Kok teko Sri. Damar Wulan. Damar Wulan. Damar Wulan berarti ngenteni tekane kencana wungu. Ya, kencana wungu. Kok yo Doyak-yak seno dadi doyak-yak. iya no. Iki ono Langendrian lho. Langendrian. Oh, iki Langen sih berarti ya? Iki bahasa Indro ya. Suniki dutaning nata. Oh, Langendrian. Keparat. Ratu kenyok mojo Segak aja. Wah, mati dene aku. kekasih Damarsa Songko. Damar Wulan iki jenenge Damar Sasongko. Kinen ngethok bulu Bisma. Enak-enak. Sandirono. Kalau kok ya terang dia ya. Wes kok langan jane ngono. Dawuh apa sih? Timun sigarane yun. Dan disabun kagungane. Oh, Ayo bangun negarane. Langge. Blarak disampirke yun. Mae cedak ra ngampirke. Wok-wok ketekur, wok-wok ketekur. Ketekur wek ketekur wek. Lek lam. ning kamar. Ora to. Kono udah bawa. Iki langen sih berarti. Ya langan sih. Nggih. Digandeng lho, Mas. Mbang dina
rebut ducung. Kuwi Sing bar kuwi sabar ya, anu Mas. to. Sapa jeneng kencana wong kon nyolong godone minak jinggo to. Godhong, nyolong godhong. Godo. Nggih, godhong. Betul. Cangkeme arep cepet muni godo. Dayun pelat ya diprotes. Ayo, Dul, terus. Ngumbar murka lan serik ati. Dayun! Awo bose. Ngetan bali ngulon yo. Apa setyane kelakon? Dayun! Awo rai. Kae swara apa, Yun? Kae suarane motor. Oh, kae suarane apa? Kaya eling lho, kuwi tahun pira to kuwi? Tak lale pabak. Ayo terus. Andane. Ngombar murka Nonano. sere ati. Nah, terus. Ngalah disio-sio bener jare lupo. Nah, iki lagi pisan to melu awakmu. Nggih, nembe pisan perdana Mas teng jenengan. Luar biasa kok nek kepepet Nggih, pokoke kepepet siap. Pokoke sing murah-murah mon. Heeh, nek kepepet awakmu ora iso, wong ngejak duduk. Iya. Iku ya prei. Ya. Sendro gen melu kono, kowe karo dodo. Ora wis dadi kiper ngono ya. Kinodrat kersane ngalah. Becik katite kang ala ketawis. Terus tresno. Tutu kuwi gathukane tutu kuwi. Ya, nonano. Ngunduh karma pa Allah. Iya. Kene-kene nyedak marang pun Kakang Kanjeng. Das pundi Kakang? Ora sah dadi graeng atimu. Yen pancen iki dina kowe dioyak-oyak karo Bupati ana ing Blambangan, aku sing bakal nandingi. Mula saka kuwi kowe ana ing paungkuranku ayo. Hei, Minak Jinggo. Apa? Dawuh bose. Kae nantang aku, Yun. Alah, ladeni wae bose. Yen pancen kowe satriya Tama, dudu wanita kang dadi musuhmu. Iki aku Damar Wulan yo Damar Sang Sangka. Kayun, tantang ngono, Yun. Si keparat murang toto. Oh, lakon mati dening aku. Wani mlebu taman sari. Woi, woi. Mencari kesempatan. Wani nyidra karo paduka tanding ana mring mami. Woi, Dayun kowe apa yen pancen sekti iki Damar Wulan. Nadyan kadangmu dewa ingsun ora bakal kikre. Oh, maju kowe keparat.
babu. Pati Babu. tumakane Apa ngono kuwi gambare pencak silit? Hah? kekunci dhewe sih. Pun jenengan mantap apa mboten? Ora mati. Ora wani. Ngendi kang dadi ratumu ana ing Blambangan? Iya, Minak jinggo. Apa? Yen pancen kowe satriya, ayo iki adepono damar lan yo damar sasongko. Ora perkara awake dhewe tarung. Sapa karepke opo? Kowe mbelani sapa? Aku mbelani yo kuwi sesembahanku. Anjir Kencana ratu wungu. kencana wungu. Timbang awake dhewe gelut yo kene awake dhewe ngetokne tenaga. Lah kek kencana wungu dipek karo Dayun. Loh, tentreming ana ing Majapahit iki mergo kencana wungu arep gonjak dadi ra tentrem. Sing gonjake asine dudu aku. Sopo iki? Dayun. Weloh, aku le. mati dening aku. Lah kowe kono geger aku ya karo iki. Ngono nek rondo piye masakne lho. Jane lakone piye to iki? Ayo ndak. Sri Huning. Jane lakon kuwi apik ya. Ya. Cuma sayang Jonegoro jarang ketoprakan. Ah. Saiki apa-apa ya larang. Ya, iki pamurite Sri Huning saka Pak War